iki gelar gumanti. Tas seserengan Hadi Musik wis dibantu nggih Pak Tubari, alhamdulillah rawuh nggih. Monggo ngrapi pasukatan ingkang sampun katur. Aku ki iso kulaku mung jam 12, Mas. Nek liyane jam 12 ki yo iso nang arang-arang. Iki sing rada anyar ki kira-kira iso ki ku lho, apa? Katresnan sejati. Kuwi rada iso aku. Rada. Iya lah yo engke. Ngono lho. Terus iso nek ki apa ya aku ki? Angel aku ki. Heeh. Pomo langgam. Ora karepku diweki langgam lho ben rada alus ben rada esis ngono lho. Kiki. Ayo Tang, wae sapa iki Mang? Kiki. Ayo. Dina minggu berarti ya ayo. Iki Kiki kok nyanyi rong lagu, ya ta? Iki ajae wetengku ki lagune wis keroncongan. Oh, nggih pun mboten dangdutan malih, keroncongan. Wis keroncongan iki. Heeh, raketang sak sendok ya tak isenane ngono lho. Iki ya tak goleki sinoman ku wis butuh apa iki beneran iki? Oh ya, sedaya. Puspito nolo Puspito. Nolo ki Napa kembang rawe? wah lah iki jayane kembang rawa. Yo, monggo.
Sampun mriki malih ten apa? Sempeting tak isi saiki ngono aku wis sok. Sing akeh kan engko. Carane digawe nyelimur sik. Bisa. Ben gak keroncongan. Iya rada dihapus kur-kur ngono lho. Oke, baik. Yuk. Itu tadi Puspita Nalal judulnya. Puspita. Lembarmu pancen super. Apa? Niku lagune ngoten lirike, Mas. Jadi kok enek duel-duele ngono. Cara lirike kene karo kono beda. Oh ngono kuwi. Collaboration. Walah iya. Lagi mang karo sapa? Kolaborasi karo sapa? Oh iya ya. Kacake ora dimik ngono, Mas. Nyuci. Ya Allah, Mas sampean repot-repot loh, Mas. Ya Allah, jenengan ngersane lagu napa? Kagem ijole ra apa-apa lho, Mas. Kowe engko diudek karo molen lho engko. Lha nyapa? Tukang molen kuwi. Setir bunder berarti. Diudek karo molen bingung malah niku. Iya maka serit, wis serit apa orang aku, Mas? Janten ana. Niki mau video syuting dari apa Mang Mas? Konsep room. Konsep room. Konsep itu sudah mengkonsep room itu ruangan. Hah? Room itu langsung masuk, Mas. Oh alah. Nggih. Aku iki mang malah goblok timen ta. Ya pokoknya gue mau loh. Konsep room 7 langsung masuk, motor dalah parkiran. Lah iya. Iki terus iya pra. Iya. Sampeyan ngersakne lagu napa, Mas? Biasa. Ya wis banyu kok. Sawit mangko njaluk lagu banyu ae. Iya. Niki kula beriten pundi? Oh, kula kinten nek arep nyelimur keroncongan kuwi mau, Mas. Oh iya tenan, Mas Baim. Ora apa-apa, heeh. Ora apa-apa. Iki ngene, timbangane aku kok dirasani. Timbangane timbang. MC niki apa jenenge sik dulure karo sing digawe aku ditokne ae lha iya ta. Oh, jajal. Makane tak golekne iki mang, heeh. Heeh, jajali kok jajal ngono, Mas. Sampeyan mbok tawa-tawa ning ngamong tamu ngono lho, Mas. Tawa apa? Tawa-tawa banyu. Nun sewu para bapak, ibu, para among tamu sedaya mbok boleh ngersaken benjing jenengan ngersaken Mbak Kiki saged Mbak Kiki saged ngebong boto. Sik ngebong boto. Ngebong boto apa? Ojo ngebong boto to. Pasang kanopi. Nah, niki tukange. Tukang menek. Niki anu manajer kula. Jadi setiap job masuk niku yang mengatur niki. Ngene. Ngoten to. Tapi kan perjalanan sampean sik to. Komandan iki njaluk lagu apa? Iki mau urung tak tari. Komandan iki sing ngendi wong ngono komandan. Dan bari Ngapunti menika. minta lagu apa, Mbak? Dajal to Mas ampun dadah. Wis tenang wae lah. Lah kan niki nyuwun lagu ae. Nyuwun lagu mawon mboten wong kene nyamun renenge tenange kok ngene kok. Nggih. Di sini nanti di rumah lain lagi. Kira-kira nek ketemenan kira-kira ya lawang. Ukur nawani ngersakne lagu napa. Nggih, nek mboten kersa ya pun liyane to, Bos. Liyane sapa sing kersa? Apa matene ditawa-tawa? Oh iya matene utawani. Heeh, Mas Hanif. Minta lagu apa ini? Lintang Asmara jenengan kersa nyanyi mriki? Onje. Ora apa kok. Bintang Asmara Mas saiki judulnya wis ganti. Oh iya, semakin kesini kan semakin semakin modern. Semakin modern. Kalau kayak konsep room barang iki mau lho, jeneng konsep room ki ya. Ora, nek konsep room ki ya konsep room ya ruangan. Tapi nek terus kok tambahi pitu kuwi mah lah. Lah aku ki manut kuwi sing muni kok. Konsep room pitu terus diboking ngono to karepmu. Konsep room 7 pro multimedia ngoten lho Mas. Ayo. Teman-temanku sik makan kok. Oh iya ya. Dhewe iki ditutokne banyol terus ya. Oke, pun disketsane Mas saestu. Niki sketsane iki. Ampun kesesel lho Mas. Iki jenenge rombongan iki ngeten iki lho. Rombongan ki ya kompak tenan. Ora sesin. Nek arep tanduk monggo niki tasik, heeh. Wis tenang ae pokoke. Kompak dan apa? Kompak dan toleran. Kompak teles. Kompak teles. Aku anti lemes. Aku sing lemes. Ayo kayak mau lho Mas.
Iya, iki sauntawis sekalian kerantu, kanca-kanca musisi. Niki juga kita tidak lupa mendoakan untuk kedua mempelai menika. Mas Hanif kalian Mbak Rizky, Mbak Nabila. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Segera diberi keturunan yang soleh-soleha, soleh kados Mas Hanif, Solihah kados Mbak Nabila. Sampai tak kira meni soleh kados Mbak Kiki, ngono ya ora nyapok aku. Alah, kowe iku ora solihah, kowe solihah ngono kuwi malah. Pripun menika? Ngene, iki Mas Hanif kali Mbak Nabila, ya ta? Kalau wau saking keluarga mriko ya selaku ingin uran-uran saiki. Iki tak tekok, tak jelasne arep dikoyomo iki ya pun aku dhewe. Mbak Nabila jenengan pun ikhlas napa Mas Hanif? Ikhlas napa entene? Gedhi cilike, ndek dhuwure. Maksudnya sabare to, sabare. Sik to menengo. Iku nek aja mari menengo sik. Ikhlas tenan. Jenengan ngerti remenane Mas Hanif punjuane napa? Iya, napa? Kopi. Nah, nek remenane kopi upama Mas Hanif ngersane njuk wedang kopi jenengan siap ngopeni. Siap, alhamdulillah disukseni. Sukseni ya. Sah. Nek upama ngersane ngunjuk teh ngoten ya siap ngetehi. Siap. Mengke upama mangke dalu bar salat ngisak niku Mas Hanif pengen ngunjuk susu nggih siap. Weh mantuk, Bro. Wes jan alhamdulillah lho tenan ta ya. Nggih. Jauh ngamatan iki ya. Iki kakang aku dhewe sing ngono dadi sak sirku ya. Ya alhamdulillah nggih mugi-mugi kekalipun genipun layaran samudra Agung saktos nggih nampa manisipun salaminipun. Ugi enggal pikantuk momongan iki bapakmu ku ya mung kowe dhewe Mas Hanif ya to endang tambahono. Ora ilok neng Sukosari iki setahun urung sampai gendong. Paham? Anu Mas, bintang asmarane niki lho saking iya, saking ibukipun niki lho monggo. Bintang asmara. Nggih.
asmara satu lagu bertahan dari Ibu Among kamu sampun katur menika Mas. Monggo salajengipun bebeleh taksih wonten pamundutan. Jadi niki nek mboten enten pamundutan disetelne DJ lho niki mengke. Ngono kuwi. Ora oleh. Nggih. Monggo Ibu bebeleh ngersakaken mundhut lagu. Ngersakaken lelagon monggo ingkang ngersakaken dono swanten iki kasumanggaken. Mumpuk pinagih kalian Hadi musik dari kang samangke sampun keparang rawuh nuwuni pamburutan sampanyipun Bapak Muhammad Fatoni Putra Kala Wangsa nggih sauntawis dari kang samangke senambing rabi wasukatan laras swantenipun para widyawati kang sampun keparang rawuh titikalangkan punika nggih monggo iki diparing apa nak ya ayo jajal katresnan sejati Mas ya. Ayo karo sapa? Engko eling nang aku lali. Iki goleki apa neh? Aku gumun apa nyanyi loro kok jan. Lah niku goleki nadane kula nggih tak nderek golek-golek. Aku gumun mesana tukang syuting lho. Masa nyuting kok buthok iki ya eneng kok kuwi. Mas Herman nyuting buthokmu.
Sejahtera lanjih. Nun sewu katur dumateng keluarga agung saking Bareng, nggih keluarga Bareng. Mobilnya kasuwun foto kalian pinanten Saribit. Nggih mobilnya ditinggal samangki. Tasil lenggan monggo keluarga Bareng. Kasuwun foto kalian pinanten Saribit. Iki mang dari Maiva Catering boleh ngersakaken mundut lagu monggo. Sate gule kambing Pak Santoso ngersane lagu napa Mbak? Malang Guyu. Ustaz promosekne lho ya. Pokoke nang Sukosari ki enek. Sesuk arep tak jajal. Komo dalam cinta air mata. Ya wis ora apa-apa pokoke wis ditampung ngono ae. Engko nek wektune sih diparingi nek wektune ora nang nanggap dhewe ngono ae. Niku wae kalih Cih. Lungiting asmara kalih kawitan sinawang ya. Maka mungkin dari Bapak Ibu keluarga besar dari Bareng kami persilakan untuk menuju ke pelaminan foto bersama dengan mempelai. Kami persilakan monggo. Ya masih bersama HD Music GS Audio Sound System profesional. Ngesaken nggih badhe wala badhe nyanyi jenengan mboten napa-napa keroncong ndak apa-apa. Foto rumiyin lagune napa Lungiting Asmara aswantene Mas meniki nadane nada keroncong Mas. Kan sekarang udah nggak keroncongan lagi. Yes, alhamdulillah monggo. Monggo kalih ngrantos. Tes. Nadane W kalih C, Mas. Kagem Sirat Mojo Pinanten Sarimbit Mas Hanif. Selamat menempuh hidup baru.
melih. Nyuwun gending napa Mas? Ayo, ternyata kurang pindah kok. Masih bersama Hadir Music DS Audio Sound System, konsep Rumpul Cimedia foto shooting. Juga tidak lupa kami ucapkan kepada Departemen Teknik Elektro dan Informatika Universitas Negeri Malang akan berteman selamat jalan sampai tujuan dengan selamat setasa. Doa restunya juga kami yang di sini, semoga mempelai berdua bisa bentuk keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Terima kasih doanya Bapak Ibu dari Malang.
Iya, terima kasih matur sumanuwun. Eji Bapak Ibu hadirin hadat rahimakumullah ingkang kala hormati. Eji engri kalenggan samangke kalau pun pambiworo makarti sarengan kalian para kanca ruang. Eji sarengan kalian Ayuda make up saking sampung soho konsep room multimedia GS audio sound system juga HD music wonten ing hotel samangke. Enji katur dumateng panjenengan Bapak Muhammad Fotoni mbopile kawula sak para kanca anggenipun nindakaken jejiban kali samangke kirang nuju prana kawula hanamung nyuwun agung samudra bangsami keparengno intil kali samangke kawula sak para kanca undur diri saking hati cara resepsi titikalangan samangke boten namung mengucapkan selamat menempuh hidup baru kepada Mas Hanif Rifayada juga Mbak Hikmah Rizka Nabila, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ada kurang lebihnya kalau pribadi selaku pembawa acara mau pilih wonten atur ingkang kerang pas menggah panjenengan sedaya tindak tanduk muno-muni ingkang kerang nuju prana kala hanamung manungsa mlimrah mboten saged suminggah saking lepat salah para hanamung nyuwun agung samudra bangsami wa akhiran bila taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.